bokong iki gede. Rumang sakno ning ndi sing diomongin bokong. Bokongku iki aja dibombong ndak marake contong. Contong iki non sewu cangkem. Bokong iki ning ndi iki saru. Kok panggah diomongin nang bokong. Jenengan ki ngoten to manang kok. Apa? Ngomong ki lengket manggih bokong-bokonge. Lah jenenge apa ora kuwi? Nggih, liyane niku mawon. Jenengan iki ngomong saru malah bolak-balik. Lah ya ngomong saru. Apa? Napa? Wonten liyane niku kok. Ya apa? Liyane kuwi ya. Ana sandinge to? Boten tangan iki lho. Oh tangan. Masuk sampe kok pakai lek galak ngomong cerita. Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Gak melu. Aman Oh, aman. Kulo pangku Pak. Asal gak iso. Gak wani. Bojone gak wayang kulit sedang atas kanthi eraran wahyu terima.
sumembak sorote lewat patong Gropati sonari dinapit gunung temah temawung sorot menggayung sumangguran debat socaningan dorakuh naratos sumari giwan arako dinapi siraping morojo ngastingo marmo datang bukal kawis tinggal gila punang sirap abet mantulangken sorote giwan patong Gropati kaya nyebut asmaning Gusti Ngemo welas kang saratomo asih amorongane narap buka mondo nggih negari pundhita ingkang minangka dadi omah bukaning carita ing dalu mangke olah menika ta warnane gumelang Praja Ngastina ya sinebut ing negara Gajah Oya ya winastaking Liman Nawi patut minangka panggonaning carita labet upaya dari 100 tan antuk kalih 1000 tan jagat sedoso dasar gorongan panjang marang kunjung pasir mukir gemah oripah loh jinawi kerto Kemana tondo orang orang sampai nampak dan kelanya alah beban dalam nyusul dan penonton berkenaan tanosan saya dibalas hari masa memotor yang sampai begitu sampai dan jejer pipet akan berjumpa tepung lapis kapan dia lemah urutan sini gemah Rajani Morojo atau ini kalau tahu dengan dusunan sambil kentor nanti mumpul panggolan tenang satu timor Morojo koyo kebu satu bintang tanono jinak jangan montorai monggal ini panggolan namun proses surya mulih pangan dari diri-diri Raja Dewi Sakit Malang Kepopor Mantri Bapak Sampai Polkan Kalpaman Lincang Solo Limpang Galuh Putus Parman Kepopor Marmo Datang Peman Goris Teman Dengan Gerang Di Oboi Pandan Jatani Dulu Tukusi Ando Orang Puncari Kami kasut Bupani Bawa Sang Kompongan Budi Yudo biasa sangat bujono itu bahagian dari Supo, Besto, Rastrat Monjo, yang terima mangsa. Tujuh hari mulai bersama Komong Yesus Injil, di nomor untuk dating gambar Bumpo. Yang ini penting dari kolom pinang Sofio nomor Alaman babut perangan dari sedaran Sari di nomor itu, desa Bankasu. Binarko para Yesus menggunakan Joko paloro yang ngambil upacara roko banyak dalam satu dari jalan doa kongan kuis dibandingkan sawas kunjung Dino Butelan bacaan kiri lokas dan dari losan komponan kos dulunya manual Abu Jawi malam diri si Jemerman Malah bawa malangan isi bodohan Taliban Sami Romo Bapak Lemah Panggilalah jadi pekerja Among lama-lama kata seseorang yang melakukan penjualan ini Binar Mojek Simpok Ini cuma satu boleh balik ini Ilasan bawa di kolam di gending Rio Kemasan Dengan sambilan bertarap di Anayai Pakaian Morojo Pating jalan bahkan dari Morojo orang bersoyo Mui senang pangan gula Tadi pas semua berikan kesabi Jadi pangan desa Moko Rambut beli Domo
kasarung rawuhnya ingkang rama para sepuh saking negari Pandhawa sang Prabu Sayo yari sang Narasoma Sigra ing acara tenggang Padrang Prayanggung minangka pratandha sasmita parang rawuh ingkang rama ing Pandhawa. Iwan sembah miring hulun kaporopo sang maradenat ing sahana minta kenangan sehingga
pamoring kawula Gusti
jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangadili wih payungan wong sak negara Astina wiwit saiki nganti sak lawas-lawase. Duh Kanjeng Rama Kanjeng Rama Mara Sepuh ing negari Mandaraka kepareng sarawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Salya wonten ing Stinggil negari Astina ingkang putra mantu kula Duryudana ngaturaken pambagya harja saha pangabekti mugi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama ing Mandaraka Wiratara. Inggih anak Prabu Nirbaya Irsangsaya praktane ingkang Rama ing Mandaraka budal setengah papat saka imah kulon iki mau tansah dinanjar kamilujengan Nirbaya Nirsangsaya adoh saka Gudha rencana manggih Basuki dina samangka prapta ana Stinggil negara Ngastina iki bektine anak mantu yang maratuwa sampun kula tampi andadosaken bingah ing manah lega ing nala boten langkung pangestune ingkang Rama maratuwa ing Mandaraka Narasoma katur wonten ngasanipun angger anak Prabu Jakapitana. Nggih Kanjeng Rama Grawalan anggen kula mundi kawetekaken wonten ing Jaja rumaketing Maradaya miwah para ataging kayuwanan boten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Inggih nggih karaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang Rama ing Mandaraka ngabyantara sowan ning ngaten nggih kendhek kumrung sunging galih kesuk panapa ing kalbu daya-daya ingkang Rama nyuwun katerangan kang sarta nyuwun dawuh boyong wonten ing gantos ingkang pundi sawatawis hari ingkang sampun kawuhi jengandika angger Kurupati utusan Karepati Praptawa ke negari Mandaraka kirim wagita utawi Nawala sareng sinarasa surasaning tulis wonten mriku kata pasmani dening Kyai Prabu Duryudana ingkang wonten Nawala kala wau paduka paring dawuh ingkang Rama ing Mandaraka kasuwun prapta wonten ing Stinggil negari Ngastina mriki moga nggih yen to boten wonten wigati ingkang prayogi ewa dhewe saklangkung wanter timbalan paduka menawi keni kuwi negari ngakatah ingkang Rama ing Mandaraka sumedya nganglungaken jangga niringaken karna nyadong rumenang sabda sabdanipun angger Jakapitana surasane ing donyaku. Surem diwan koro ingkang lemangus kang mayong anak Prabu Duryudana santen
kula dangu wonten wigatos menapa nyuwun dening Kang Rama ing Mandaraka kasuwun prapta wonten negari Astina paduka mingkem 1000 basa namung kemawon ingkang dadosaken kagiat rasih manah kula paduka netesaken waspa tegese neteske kula pun bapak Mandaraka melu keronta-ronta mila saged ngagapi kula saged nggarai toya jeneng dika iki ngajamake nembe wonten dembolaning perkawis ingkang andhari paduka nandhang Sumawa nggih ambak-ambak kula menika nggih ratu ngajaka negara kula cilik boten negara gedhe kadidene negari Astina mriki Nalendra kuwi yen miyos Siniwaka aja nganti gawe tintrim ning bisa gawe tentrem nggih paduka lenggah wonten ing Jampar Kemanagon susah penggalihipun para nayaka namung mendel boten saged matur boten saged kumecap monggo to nggih paduka gendong perkawis menapa mbok menawi ora ketak lungsu-lungsu yen to bapakmu maratuwa ing Mandaraka iki iso melu udu mudari reruwet madangke pepeteng yen to sedaya perkawis namung dipun kendelaken dinengke wae iki mengke boten enggal paripurna boten enggal pundhak penandhang jengandika wonten menapa nggih wonten menapa kula mak percaya mawon kula mak percaya mawon Sungkaweng jas sun aku Aji Candra Birawa kula nyuwun tulung kula mangkat jahe kemawon kangge rumiyin suwe ora ketemu bareng ketemu kok njaluk mati nggih wonten wigatos menapa kula pantos luput setahun jebleng serendeng marasaken dumateng penandhangipun ingkang putra kula pun Jaka Pitana sing dinumuni perkara napa sampun 4 tahun anggen kula kekeluargan mangun Bali Wisma kaliyan ingkang putra pun Banawati nggih anak kula Banawati pripun kadidene rojak rajeh manah kula Banawati krenggan samangke sepunipun sampun boten tresna kaliyan kula pun Duryudana buktine napa nggih buktine napa saben enjang menika sampun nyawisaken unjukan dedaharan kaliyan pun Duryudana ning nyatanipun sampun dungkap 7 dina kaluwan samangke Banawati pun boten purun ladosi dumateng pun Duryudana kula caketi Banawati malih kula takoni boten purun semaun sebrit ontang ranting manahipun inggih putra kula pun Duryudana saben dalu tilem wonten ing patunggon kula mlebet tilem wonten kamar dhek malah metu wonten ruang tamu kula susul metu Banawati mlebu ora gelem nyawisi apa-apa dumateng Duryudana ditakoni ora gelem semaur
Ora gelem melati lawan Duryudana. Kula menika ngantos gumut salah kuwi apa lho putih Duryudana niku napa? Monggo kula dadi wong lanang niku sampun kula tetepi kewajiban kula. Apa penjaluk ingkang putra Banawati bojo kula Banawati kula sebatani. Saged jaluk bangsa sing larang-larang sembatan. Ning akalipun semunipun sampun gila dumateng Duryudana. Rama Prabu. Kula pun boten isa nyangga pacobaning gesang yen Banawati titahipun kados mekaten. Napa kira-kira Banawati pun boten remen kaliyan Duryudana? Apa kira-kira wonten wong lanang liya ingkang mlebet wonten atine Banawati wekasanipun kula dikipake? Kula menika boten larang-larang anggene ngeluh. Nyelondoh dumateng Banawati. Nyatane kula menika boten wonten ginanipun, boten wonten paitahipun. Oleh ngajine Banawati. Kaya kumbah kula niku paribasane boten wonten ginane. Napa kira-kira Banawati pun boten seneng kali kula. Napa kira-kira Banawati pun seneng kali lanangan liya. Apa mergo cekku kecilian? Sampun pinten dinten. Sampun duka pitung dina kargan samangke. Pun Banawati boten murid dados kula. Kula papateni mawon. Mudah-mudahan yang itu pucuk pulau kampung-kampung. Iya. Kabarnya pada kawan. Ingat kerisang kabelangmu Kalimangkul ginem beda sang renam ning bawana Dosang renam ning bawana Yo si tukang balang ati yo si tukang kan pasing jas ya si tukang putu sabar rumiyin biar sabar keluarga mereka dikados mekaten cok kala mangsa keterjang ombak tegese pacobane wong bali wis moh cok kala mangsa bojo lanang karo bojo wedok iki cok kala mangsa ora iso nembu sakuyun ngetek sarangga tegese cok kala mangsa cengkah sing lanang njaluk ngene sing wedok njaluk ngene niku pun lumrah niku cara masakan niku kanggo bumbune wong kekeluargaan utawa wong rumah tangga sampun lebet-lebet anggenipun menggalih kula niku pun mboten daya piye carane Banawati niku lilih kula niku wonten negari Ngastina menika kula ratu nggih kula ngertos kula wonten mriki menika pimpinan wong sing mapan wonten ngarep dhewe nyatanipun kula wonten griya wonten ajine kali bojo kula jaluk apa-apa tak turuti jaluk sawah tak tukokke jaluk kendaraan tak tukokke jaluk gelang sak wayah-wayah tukokke dek wingi nembe jaluk jam nggih kula tukokke meyatanipun gerus ati kula brakane kula braka suka kali panjenengan kula teng mriki ketoke ratu pimpinan ning wonten griya niku kula kenumbah-umbah androke bojo kula iki gelem boten kula menika
tresna kawan pun Banowati kan pun Banowati pun boten tresna kali kula. Kula tak ngombe racun tikus. Malam pamoring somo sinong moyo winan ya hingasepi sini pantalangi kapu pambukaning warono jane niki dudu perkarane Prabu Salya wong tuwa duwe kewajiban yang anak niku menehi jeneng sing apik dibudidaya mrih dewasa sing kewajibane wong tuwa sak banjure nyekolahke sak dhuwur-dhuwure sawise nyekolahke sak dhuwur-dhuwure krabeke marang anak mau yen kok anak wis rabi tegese wis gugur kewajibane wong tuwa nek wong Jawa ora iso paribasane diculke sirahe diganduli buntuti yen panjenengan sambat kalian kula perkara salah bawa kangate Sri Banowati kula tak nyuwun wekdal sekedhap kemawon kula bertuani Banowati jane eneng apa perkara niku lek mung dinengke wae mboten badhe rampung kula wonten kersa patipa Kanjeng Rama Prabu Mandara kula tak nyuwun wekdal kula bertuane Banowati sinartan sembah Gusti muga-muga entuk titik temu apa kasebate kok nganti Banowati matur nuwun Kanjeng Rama. Gusti sasongko
Surya Raras Burung sari-sari. Samyo mandok smeng sarira.